mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai, jis. Kok tegel ya kataku. Ah semua metu ke capek dasku. Wah, ana ngono panjang wis. Wis, aku kesa Jombloyo tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ra meng sencaki tok. Ibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang meng gari ngemplok. Mesti tekan nang pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempol dicur-cur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Ngamarta sak isinipun mun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap tadha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula. Koko Prabu Ndorowati. Kawon nok-nok muninggi yayi. Sakarang kong bombong rawuh sing manapun ing Roko Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong rawuh sing manah. Namung kemarang kula ngaturaken budi astawanipun ing Roko Kunjuk Ngarsa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya. Saestan dadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanen. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ing Ngroko Ndorowati dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta. Sembahku katur ngersane Kresna kakangku. Adimu jadi pati ngatur ke sembah kelawan Kresna kakangku Ndorowati. Werkudara iya. Dimas Werkudara. Kresna kakangku iki. Yen peranganing para nayaka punggawa padha ngaturke sembah kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Luwe-luwe Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan pun kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Nanging aja lara atimu Werkudara. Yen to siadi ngaturake sembah karo pun kakang ora bisa nampa sembahing Yayi Werkudara. Apa aku nandang luput, apa aku nandang kleru? Yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakangku dosa apa ing bakal ndak sandang. Aku ora bakal suwala. Waton Kresna kakangku paring dawuh sebab apa dene ora nampa lawan sembahe Werkudara. Werkudara? Iya. Lumahing jagat karo ping langit iki wis padha prisa. Ora ana ingkang wajib nampa sembahing Siadi kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita sewantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagan nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen? Siro kadangku panenggak ngatur sembah kelawan pun kakang Ndorowati mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun kakang mulo tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang dak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging gak nepi minangka dadi kadang werda ing mesti maring pangestu kelawan kadang taruna Werkudara
sembah mora tak tompo ning pengestuku tampanono Werkudara. Ora sudi. Ora sudi perkara apa? Wong tuwa ora gelem nampa sembah bocah. Tangeh lamun pengestune wong tuwa dayanono karo uripe bocah mau. Klebu Kresna kakangku. Aku ngaturake sembah lahir batin teko kowe ora nampa sembah Werkudara. Upama pengestumu tak tampani ora ana dayani apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi nampa pengestumu. Jagat Maisan iku Bathara Wayatra jagat Werkudara. Nggih. Ya wis yen to pancen kaya mengkono najan rada tida-tida. Rada tida-tida penggalingipun Kakang sembahing Werkudara tak tampa, tak tampa. Ning perkara lahir batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestune pun Kakang tampanono Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kosek pangestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mampu. Kowe nampani sembahe Werkudara kanthi ora lahir batin. Mula pangestu tak tampani yo apik, ora yo ora apa-apa. Kadhangipun Kakang Yayi, peranganing Pandhawa lima cacahe mau ingin banget nabet ana penggalipun Kakang njoba mung sira Dimas Werkudara. Yen to pun Kakang pepanggihan lan kadang-kadang Pandhawa mongko tanpa ngajak gegojekan lawan sira Yayi rasane isih gotang. Mula iki mau satemene ora lahir batin ngene pun Kakang ngandhake kaya Kang sira tampa Yayi Werkudara ya mung betheke kangening pun Kakang ingkang tan bangkit pinambeng Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu tampanono. Bagegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggun mulenggah Kresna kakangku. Werkudara kaya wis ora kon kepenak pratanipun Kakang ngono negara Ngamarta. Nadyan ingkang rayi madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Waka Prabu. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecok nanggen jengandi kula lenggah. Iya iya Janaka. Wis ndak tampa kaya kura-kura kepenak pratanipun Kakang Negara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Waka Prabu. Waka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanono kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Lha nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Waka Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Asu ingin dados napas, asat ingin dados riwe. Koko Prabu mugi keparung Mbah Baruna dateng ing rayi Ngamarta. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayoko ing Dwarawati bilih rikelenggan sak mangke. Paduka badhe keparang rawuh wonten Praja Ngamarta. Saestu kula diang rakit Rata Kencana tinarik kuda wolu. Kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati kancin utondo bektinipun kadang taruma tu meraping kadang werda Koko Prabu. Koko Prabu Durawati Yayi nuwun sewu menawi wonten pangandika paduka ing kados mekaten menika kala wau estunipun malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Durawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu ngemuti bilih sawanipun ing Raka Durawati wonten praja ing Ngamarta menika mboten sanes kejawen namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning Nawala menika kala wau bilih rekelenggan sak mangking ing Raka tinimbalan sawan wonten praja ing Ngamarta. Kaselak anggen kula bidal saking negari Durawati daya-daya praptek negari Ngamarta. Wigatosipun enggal saged cumadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Ini mekaten Yayi gandeng sak mangking ngoroko sampun kemarang suan wonten Praja Ngamarta daya-daya kula nedya ngangglungaken jonggo nilingaken karna nedya mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu ngrawuhaken mboyong isowanipun ingkang Raka ing Durawati kepareng Mbah Baruna dhateng ingkang Raka ingkang sejati kula nedya ngangglungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma Hendra hinggang wis witurum. Kasiring samirana mriyo
sekar kadung ku ngas kandanyo supi dateng lampan ingkeng medeng kelampah apan keporo saistu kulo ingkeng ngamboyongi dateng rawu paduko kanjeng koko prabu sarono kulatur nawolo wonten projing Durawati bilih rikelenggan sak mangke kulo suwun maduko keparang rawu wonten projing amarto koko prabu jagat wesan ingu botoro yai masa mangke gandeng sampun uningo dateng suwani pun ingroko ing Durawati naning kang roko sampun kemarang suwan wonten ing datul ya projing doro ngamarto dinten sak mangke menika daya-daya kula nadya nganglaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka yai prabu wonten paridamel menapa dene paduka mboyongi dateng suwanipun ing roko yai nggih koko prabu namung paduka surya pepajaring manahipun ingkang rayi ngamarto pandhawa menika mboten saged lumampah tuin boten saged ngumrembyahaken asta menawi boten tinuntun dening paduka kanjeng koko prabu Durawati inggih krana paduka minangka dados kusiring para pandhawa imbanipun pandhawa menika krita lan jaranipun krita lan jaran menika mangke boten saged lumampah menawi boten kinusiran dening paduka kanjeng koko prabu Durawati kados lampan ingkang kelampah dinten sak mangke koko prabu wonten pun dimalih kula nedya sambat dateng lampanipun para pandhawa mliginipun rayi ngamarta kejawi namung paduka kanjeng koko prabu ingkang tetela surya pepajaring para pandhawa hayi mugi keparang mbah barana sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten wiyos sing pangandika paduka yai prabu ngamarta tumunten kababarna kula nedya ngangrelaken jangga nelingaken karna inggih koko prabu mboten kadosa dinten sak mangke menika manah kula goreh tumuli rungeh kodeng sutaning manahipun ingkang rayi ngamarta bingung bingung ing atasipun kula menika jejering nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumenan koko prabu watawi sabta ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci syukur kasih nalika semanten ingkang raya lampah sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarembak mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi nedeng nite baita lelayaran dumadakan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka ngamarta tetiga cacahipun kendhang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau sak kendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja ngamarta kathah sesakit
sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo malah sedaya tetanduran sami alu manggagangaking boten saged tuku lang remboko wohanipun akaryos miris manaipun ingkang rayi ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sanghyang Candra akarya Padang swasana negari ngamarta tumuli ingkang rayi ngamarta guragapan saking Indra Koko Prabu sasmitaning jawating mekaten menika kala wau miturut paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi Koko Prabu jagat asane ngubutur wayah tur jagat nggih lha mun sewu yai menawi paduka Yai Prabu nyuwun priksa babagan sumpena ing sampun dipun lampahi dening paduka Yai Prabu dhateng Raka Indrawati kula nuwun sewu kula menika namung menungsa limrah jernyatanipun kewajiban kula menika mboten angonceki wujuding impen menika babar pisan mboten kewajibanipun ngoto Ndorowati menika minangka dados ing para kadang Pandhawa kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngarta menika namung di kadhawuhan sepados angonceki impen menika kala wau nuwun sewu sepisan kula mboten pono babakan pasumenan angka kalih epeh temen ing atasipun nata Ndrawati menika nalendragung ing Dwaraka kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan paduka Yai Prabu Ngamarta Kresna kakangku Werkudara piye yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu kogel kagelan penggalihku perkara apa katon banget nggon matur ngersane mbarep kakangku rada sugal pengendikaning Kresna kakangku mung perkara mbarep takon babagan impen Kresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe kowe takon apa Werkudara pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para tegese paran pitakonan yen ngono apa mbarep kakangku kuwi kleru yen to mbarep kakangku ora ngerti apa werdine impen tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya Wikresna kakangku ingkang mestine kowe menehi keterangan sing cetha monggo babari impen mau apa werdine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu yen kowe kogel kagelan pikirmu tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin kusik to kusik aja kesusu yayi pun kakang ora bakal silak ning pun kakang kuwi ora ngerti tek liwering babakan pasumenan tegese pun kakang kuwi ora pono babakan impen Kresna kakangku Werkudara piye saya aku tak takon karo kowe dapukmu ning praja Ngamarta kuwi apa lho dapukanipun kakang minangka pujangga saliyane pujangga akeh kang padha nyebutake yen tampon kakang kuwi kusiring para Pandhawa, Pandhawa kuwi kreta lan jarane. Yen kreta karo jarane ora gelem mlaku, dadi kewajibaning sapa? Dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane. Yen ngono saiki dadi kewajibanmu. Kreta lan jarane lagi nandang susah. Mergo mbarep kakangku entuk impen sing kaya ngono. Wekasan gawe goreh rungeh penggali mbarep kakangku. Teko kowe minangka dadi kusir. Ora budi daya piye supaya padhang kahanane mbarep kakangku satemah kreta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu ora blai yen ora blai iki nyatane kaya ngono gage tuduhno sing sak nyatane impen mau werdine piye yen pancen kok ora iso merdekke impen wah ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing praja Ngamarta jagat isane ngubutura wayah tur jagat ya Werkudara iya yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu durembuk pun kakang bakal ngoncek impen kuwi mau ya para kagih ana yai nyun sewu pasumenan ing samuring naman dening paduka Yai Prabu menika estrinipun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos sengkan paranipun pusaka uncat saking paduan pusaka
Tumunten nalika semanten negari ngamarta ke taman Pegebluk. Saged walu ya Pegebluk menika kala wau. Wonten madaning pasumenten rawuhipun Kyai Semar ing mersasat mangku Sang Hyang Candra. Yayi lelampan negari ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semantena sampun ngantos pitados kalian babakan pasumenan mergi pasumenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cina Krabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak mekaten Koko Prabu mlenging sak menika Yayi dinten sak mangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sabab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiang liyan kebrayan nanging dinten sak mangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen ngandika piyambak mapan wonten ing srati sratinipun Nyai Prabu Darma Kusuma piyambak mila kedah langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi sikro-sikro yang permono konco sikro ngeragin awang sesongko nalin terombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mang rembak ing wadyo ngong kurdokuro reka kiri kiri pro nanggono magawiyo gelar Jaling pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata ing Ndarawati tuh nalika ndeleng wicaksana wasis tinampi nalika ndeleng amarta Prabu Darma Kusuma wekasana ndadosaken sengkel penggaling Nata ing amarta Prabu Puntadewa mila nglenggahi kanyut minangka wardu banut jare magantin wardu jare mangeca kinang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe ngurus se balbonamu apa to kang dadi tarunane ora ana macan saka krangke gajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nengge putra Kilurah Semar Badranaya ingkang wragil Kilurah Bagong ingkang wantun minggah Datulaya mancat wonten ing dinten pepek nerpepek pindha soto matarangan agarya jingak kang semya mulat mangurbaing pura kawula iki kanca piyak-piyak ana dalem minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan
layungan long ma longkong tumalong rumambat wetian semukang mawar raras koko prabu dering antos paripun anggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika mboten pangling kados sawanipun panakawan mongko panakawan Bagong sowan pun negari Ngamarta koko prabu jagat dewa batu jagat pangestu ngolo yayi ngadan dipermenapa no Bagong menika tasih panakawanipun para Pandhawa mila dinten samangke kula aturi anembali menapa ta wigatosipun dene Bagong sowan wonten sepadha yayi prabu mestinipun wonten wigatos dene ngatasipun namung sak derajatipun panakawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta koko prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengan di kolengga kulo diandangu dateng soani pun Bagong iya yayi kulo senang gak akan panakawan Bagong Padurarjo sak praptamu sawisi asu ingin dadi napas asat ingin dadi riwe panakawan Bagong Raharjo soanmu panakawan non amit pasang kaliman tabe tinebeno nyela duni dumawaing tawang towang sinuwun linepano ing tulak manu keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu weh sumung kemeng pangabekti kula konjo ngerso paduka sinuwun prabu punto dewa iya Bagong dak tompo pengestuku tanpa nono kula cancang pucak ing remi Bagong non nek ora iso basa iki rasa basa kula cancang pucak ing weni wo weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucak ing remi dumawaing kiyu-kiyu ora kena kuwi. Nggih nggih. Kula cancang pucake weni dumawaing wijang. Ha. Rumekting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sopo ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula nu cakendhel. Iya iya. Nggih. Prayoga nunggun mulunggu sampun mboten kirang sekeca anggen lambian sampun sinuwun prabu iya bangke panakawan Bagong padha rajo sak praptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati prabu Sri Bathara Kresna wilujeng bekti kula konjo sinuwun iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampa nono ya Bagong nene iki nang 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 aja kurang ajar lho terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nggon mulunggo Bagong, sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong, ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padurarjo sapraptamu Bagong pengestunipun ndara werku ndara nering sambi kala ndara yo prayoga nunggun ngadhep kula ngaturaken sembah tak tampa pengestuku tampa nono ayo nek iso tirokno gedene suarane werku ndara Bagong nung biasa mawon ah. Kau sampean gede tenan suarane.
Zaman iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayoga no. Nun nggih, sanget anggen kandhadaken jimat paripe. Bagung Podhorarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagung. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean mboten rawuh niku. Anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Podhorarjo, ponokan Bagong Podhorarjo. Pengajunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu taman ana ya, Bagong. Nun inggih sangat anggen kawis dadaken jimat paribe. Kilurah Bagong sami wilujeng. Wela. Siti. Inggih, inggih. Selamat tek aku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi ngamarta. Pangestunipun sehat, pangestunipun sehat. Syukur, syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Oh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya orang arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu iki ajek to? Tasih ajek. Heeh, engko tak kirimi gambar meneh ya. Ya? Nggih. Sing asik. Oh, beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho, adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Pono kawan Bagong. Kula wonten Jawa sinuwun. Apa sebabnya dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan moro gage matur marang panjenengan ingsun pono kawan Bagong sampun dipun keparengaken sinuwun wis ingsun keparengake matur sembar nuwun ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binun teleng ron kelapa apuran tuh ambok beli wong dan lepas kulang gak kulang ngunjuk atau ngusuk batu kau sinun prabu darmo kusumo koyo rada di ngopo Bagong ing ngongko kale sewan kulo menika mboten saking pikajengan kulo piyambak nanging kulo menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sewan kulo menika minangka duta duta apa duta terong duta pengawakane Kiai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nah nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan pirsa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Neng batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep Allah dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa gresula, dadi abdi sing tuwajo dateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong, mekanten nggih. Sak banjure piye? Pada suatu saat. Nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampean sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi teng sentrong. Mboten medal pitung dinten. Kalih simbok. Topo kok wong loro. Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngonten niku topo karo simbok pitung, Mbah. Bareng metu saking sentrong, bapak niku terus pucet cahyane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake mutawatiri. Terus terung dina bapak mboten kersa dhar mboten kersa ngunjuk
terus kula ditimbali niku wau, Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk gareng ora nyeluk Petro sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo gareng karo Petro. Bapak ngonten niku, lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo gareng karo Petro? Soalnya gareng karo Petro lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo gareng karo Petro, kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke, para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ra goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem kuwi Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandhet kula. Aja, aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. Telu cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, loro payung motho. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka telu pustaka jaminan. Pustaka jamus lima soda, pustaka jaminan utang. Jamus kelima soda. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kajempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani srana pusaka telu niku Pandhawa iso wae saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, ha nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kali Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Purkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sadha tak walang ati. Pusaka telu meneh no Bagong. Bedi gowo Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke Taman Pegebluk. Kuwi luwe apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cunduk kalian menelpon Kakang Mas Jodi Pati. Kembar piye? Iya kula nderek kok Prabu. Inggih, kok Prabu kula nderek. Bagong dalem. Kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh.
Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Lah kula ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Aha, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ha ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngonten nika. Nek niku suarane rada alus, berarti niku asline sing ngomong kudu bapak. Neng sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparingke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane? Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka tiga menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadan Semar menika ponakawanipun para Pandhawa. Semar menika abdining para Pandhawa. Nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka tiga negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi gayo derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan amren nun sewu mboten teges kula menika badhe ngias dhateng Kakang Semar namun nun sewu namunipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuan kedunungan lepat mila kedang atau satos menawi ngantos pusaka tiga menika luar saking para Pandhawa pusaka tiga menika mangke dipun beto Semar kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya nggadahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ing kula ajri Yayi Prabu. Sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata ki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku, ah. Babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki Genandara Werkudara. Hus. Ngawur. Ku ya udud. Ndara janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mau ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo narasing ganep ing ngatasé derajating Semar kok arep maluyakake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak Krawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwe iso dipercaya, lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur kowe mung gedhe bal 17 kowe iki mung ponakawan. Nek nganti tumpang sanggonmu mboyong pusaka telu iki mau apa ora gawe geger cilik pusaka ilang. Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta. Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu. Aku ora ngarani yen to Semar kuwi nggih gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati sak apik-apike wong kuwi tautate nandang kleru sak kleru-kleruning wong tautate nandang bener kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurung dat mula kudu ngati-ati. Oke. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha ta? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar
saya kepengen dandani negara Ngamarta, malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengen duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ha ngono ta? Lho. Kuwi mung Panyakrabawa nanging rak durung sak tenane to. Ah, sasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengen duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengen duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengen luwih saka derajat Batur. Ngono wae rasa ndak tak tau bengobengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku naik ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunake werna-werna, kepengen duwe niat sing elek. Kepengen duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong pendhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengen duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo melang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo melang. Lemu nyebut ki ngawur, ah urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padak ke ora. Ora asal dadak perlu tombak karo melang payu tunggu naga pustaka jamus miyajiman lima cita ora. Nek Semar kita ngomong ya. Ayo titik sing sanggiwang Bathara Ismaya, biar nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kon, dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe-kowe. Nesu masak basa. Nesu kok basa kuwi wadku. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kajempel. Nek sampean wani tenan karo Semar tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng Paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negari utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten paring dawuh melu pun Kakang Suwawi kula dherekaken Koko Prabu. Saudun telu saurupan mung drajating ponokawan parandine Bagong wong jujur Bagong ora tau abus-abus marang bendarane nadyan solah bawane srogal srogol nang yen tobab kejujuran antaraning ponokawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringno marang Semar. Mergo Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumomo ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu tumbak karo welang
payung Tunggonoko lan pustaka jamus miang jimat kelima soto. Pucap kaca itu nalika semanten ngraosi pusaka tetigo tumbak karo melang miwah payung Tunggonoko pustaka jamus miang jimat lima soto. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindro, Nalindro ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungso. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga ku meleyang sak nginggiling Datuloyo nututi pelajaring Kelurah Bagong. Sedewa teko banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nuwun sewu Kakang Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas jadi pati ngraosi Bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kakang Prabu mboten nyumurupi? Nyumurupi kahanan napa sedewa? Pusaka tiga tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka jamus miang jimat lima soto. Kula tingali kumleyang wonten sanginggiling Datuloyo malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Kakang Prabu. Purkudara, nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimasena? Pusaka telius melu kelawan Bagong rasa dada ditututi pusaka telu hai panggraitane tan prabeda kaya menungso dasari kedadian saka menungso saka Nalindro, Nalindro sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas, kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga rungki sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya ya Dimas pun Kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan perenggening para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Kakang Prabu kelawan panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra. Supaya merawasa kelawan Bagong. Lah ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas, sedewa kula nuntun maring adawuh. Bubarna kang padha sibo ingsun kundur kedaton. Kawula nuntun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas sedewa. Purna gatining pananggilan. Sang Allah sedaya datun truk saking dampar kencana kinampil gambaran gading kadhiraken sanggaring Prumban Jedi. Manggung ketanggung Joko Maloro. Ing sami ngapun pacaraning prabun. Kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata katiran saking mandrowo kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Sinambah sinar tangi
Durwati kawis sanggare para putra Pandhawa pating bleber pating Caratkala Tirta blutakane garatan. Suling pepanden dalutek Dewa Pandhira kakondo mawarna-warna Pindha Jala Driyana Sri Kaworyan Buruji Setyaki Cemadung Dawu Wawra Buingang Putra yang peringgodari pun gadung ojo Cemadung Dawu Wawingang Putra yang jangkar pun nondor ojo Cemadung Dawu Pak D, ini ngopo Pak D? Pak D, Ndorowati kok ngawi sanggaring para putra sajai nemu wigati Mbah Barono karo putra putra mukabeh no wigati opo lan bakal di paringi kewajiban opo Pak D? Setyaki, wonten timbalan Gadung Koco, wonten timbalan Antarjo wonten timbalanmu. Antasena dawuh apa Pak Di? Waktu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ing Datuloyo. Senajan dimasetyake melu sowan paradene adoh. Parane mulo ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datuloyo. Dri, mila ingkang saking menika kula jumadhung dawuh kok ora Bu. Jroning perembugan Datuloyo negara Ngamarta mau Nyorowi dekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yai Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujulan usuli. Sawane pono kawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bahkan kelaman kepegebluk. Akeh para kawula ing isuk lara sore tekaning pati sore lara isuk ketiwasan. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa
boyong marang pusakaning Pandhawa telu cacah itu Mbak Korowelang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus yang jimat lima sodo. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku meneh wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para Paduka Setyaki wonten ing balan. Gatut Kaca wonten ing balan. Antarja wonten ing balan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karaka Dempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar mergo digondeli karo Nata Ndrawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi sarang apa-apa. Mula kang saka Kustiyaki Bagong golek ana. Ngendikane ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel. Mengko mundak ora prayoga kedadeane. Dhiye ngestaken dawuh. Lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor celok lintang tumulya mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe piloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen nang ati kateman kaya mengko-mengko mundak ora prayoga. Lah rak ngoten tekesipun anggen kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkat nyuwun pamit tambah mestu. Gatut Kaca nyuwun pamit tambah mestu, Oh Prabu. Madani putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gir. Anakku kabeh. Gatut Kaca tur Justiaki. Sebelum yang ambrengeng katika ronan yang kaswase dosa angkondo astrat mojo ong ong long long lalu mangulati suryo mangrangsang ong kok dengaren aku arlungo tok candet pak Antasena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus? Mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani sak lungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi. Tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus klima soto puncat saka pagedongan pusaka lho pusaka telu puncat saka pagedongan pusaka pak iya nendi ngetutke lakuning Bagong pusaka telu mau kedadian saka menungso kedadian saka ratu sing digdaya mula panggraitane tan prabeda kaya menungso kena tak upamake yen to apa kang dadi kegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuhi apa? Mbelanono Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndrawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi purba wasesa yen Bagong berguguk utawa watun tegese Bagong arep dipulasara.
sithik akeh Perkudara tau tadi nampa pangudange Bagong, aku tau dimo karo Bagong. Yen Bagong nandang loro, aku yo rasake loro. Yen Bagong kenapa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe mbelanono Bagong ning tak jaluk nggonmu mbelani aja nganti kawistara. Oh iya, ya manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dindorowati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe mbelanono Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat kulono Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae pono kawan. Kae abdi ning Amarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab ya, ngestake dawuh. Ora usah kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan do nyikono karo Bagong, moko Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janji nek ngono apa-apa iki temandone Bagong kowe sing tak ajar. Ya wis beres, Pak. Pacarian putra lamun kawekasan Eka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendo Ong wisanggeni maya Wisnu Pratendo Kena aku mulai omong bapak tenan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak iki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke Taman Pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak iki nek gelem sugih iki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki biyen ya, ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu iki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung gagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbok aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, ha wis cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan. Yang bersama-sama sulit jangan wis nek mana luweh nek entek obat pirang-pirang ya luweh nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae Pak Gro kowe dipaido karo sinuwun Darawati Pak perkara kowe ora trima masalah iki rampungno karo sinuwun Kresna bae Pak Delora tukang pukule wis teko iki Bagong
anu nggih Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngenten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep ndi? Ajeng wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kuwi di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen kowe mboyong pusaka telu ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger, kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, tak jotosi. Ngandel ora. Wes Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah menah. Wes. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumah saya kok repot temen to iki aku. Wes tidak iki kowe niat nang kene apa bali? Nah niat kula bali. Biar wadul mergo kula bapak nggih dinyak kalih Ndara Kresna dikira bapak niku duwe niat tolo duwe kepengin duwe derajat pangkat sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat dadi wong pangkat. Nah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nek dinendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya yo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paribaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Lho ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wasul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean iku babaribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Senjaki yen antuk menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren kula timune sampean durene glundungi mesti memet yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae kula ajeng wangsul nang kene wae kula ajeng wangsul bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Senjaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Dies. Kok tegel ya kataku. Asem mok metuke capek ndasku. Oh, lah nek ngono pancen wis. Wis aku kesa Jombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti ki sing didhawuhi ngoyak aku ra mung Senjaki tok. Ibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekan ning pati aku.
kabeh iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangkas jempol dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kena aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus kelima sada. Terus kok dipengen kali Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka telu. Oh, terus ambaran niku kula nesu kula terus bali metu iki niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Ya anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dis ngonten. Ah, semua ora siap iku lho. Lho, nek siap wani apa? Ah, ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lelara to ya. Terus piye? Lah terus sampean iki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuhe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sinten sampean sinten e? Hei Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajae golek-golek perkara, ngono. Lah Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencake nika mang jotosi. Kose. Nek aku jotosi mak cilik Setyaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno mak cilik Setyaki. Kowe iki ora-ora edan to? Lho. Malah ngunek edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathok. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sira kula jebles kene mah brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku wong ajeng mlayu kok maju meneh sawane kula to. Sito, matane ora mendolong-mendolong ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek arenge wangi piye? Nek kula tekan iki wis mati. Piye ya? Iki nek dinggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Luar seneng ro bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta. Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri dengkul melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan semua aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ora iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane? Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Sana iki? Yo. Metu pundi? Metu cangkem? Ah. Ora sedeng. Metu pundi?
metu sing mriki ombo ning ketoke ciut ning ombo ngene. Ora ada jenis lho, Gus. Wegah aku, kowe ngampet tambegan. Ngesane iki? Heeh. Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Yen aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong didaya. Kowe diantem ra ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong didaya. Slamet dar. Lu ngampet ket mau omong wae ora. Oh yo lali ya. Lali si lali kan bisa lali. Yo guys. Wis guys. Tiba kan tebayuat mojo ngeling ana risang. Ngeling ana risang satra wiratam tomo. Oh. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mbon mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglimunan. Oh, mekaten. Iya. Nanging kowe diantem mak wis nyaki ra ngrasake lara. Tenane. Tenan. Ngopo? Ndas kuwi ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Eh, sayo. Sencaki aja meng kowe sak marot tuamu wontenan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluyan liyane napa ni? Keluyan liyane napa? Keluyan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping telu. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping telu. Wih, ya tenan ya asem kok. Wah, wis geleleng tenan iki. Wis wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisro nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untuk nentek. Wes waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medun pripun iki? Ya mikari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun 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 dun. Ada landing. Iya. Wah, guys iki nek edan. Kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Are tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus ngglethak ngono wae ora bablas. Weh. Ngenek gejegluk. Ayo teratapan e. Ndarantosen iki sok ngapusi. Ku nek ngglethak duwok ngono ra ya. Menjoto ora wis to yakin wae. Weh lah tenan e. Waduh. Oh ya ming peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang niku. Wae lah waduh waduh telone gedhe-gedhe tenan iki. Iya api aku ambles bumi nggawa karung telone tak panen neng jeron bumi sesuk nek do panen mung kari gagang tok aja ah mesake among tani among kismo yang wah bajigur nabak sapi teng nerani sih wis
Weh lah, wah sarean iki kuburan. Ketok iki. Wah, lho iki kok madem ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jejere. Heeh. Ora tak benake paling iki jarene sok disiksa wae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung cok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedoe. Pumpung meneng wae. Mau ah, rapi. Jedelah. Ya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Tanjake pokoke. Ora kuwi arep maju bareng ya apa? Sing arep kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, aja, ndak rantasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampunge pakaryane. Ayo. Surah merata jam rata yang bagian bodoh bodoh. Sendiaki, kau mau ngantel aku ya? Ini pembalasan Arya Kamandanu. Diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Hah? Glopa glape. Gelopa gelape gajahe kepengen menek elake kowe iki omong apa aku malah nembang to iki ayo sendaki kowe areng apa kowe kowe areng apa kowe ngeyel harus Setyaki apa perlu tak jembalani meneh isih kurang gunku ngajar karo kowe kurang ayo ketokno godhong wesi kuning keprondasku. Neng nganti aku cilik sambat gede ngelekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki, aku ya anak Semar. Semar iki dewa ing Jawa antah. Aku nek wis diwene kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen. Aja kedep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya. Delan ya. Satu. Dua. Tiga, empat, menggarin dasi itu, dasi dindulup ke sisa nora, dasi dindulup ke sisa nora, dindulup ke ora, ayo kau tak tangani, dindulup ke ya, lu ada, jedul mana sih rai, lu, dindulup ke ora, lu, terus langsung sekali kene, ceng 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 ceng, aku mabur Senjaki. Wok tenan Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan mun sewu nggih paman garpa ruci wonten menapa Bagong Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih
Suramrata Jamrata imbang-imbang bodo-bodo. Iki canggleleng duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. Parap. Weh, Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Dan rapat di medun kaya aku banter medun kaya alon-alon wulo ngece we padahal aku rasa medun banter ha? Mabur wis tak duduke sekali iki kowe ora kaget pancen satya pompengan delon asemi ra wedi jedul mabur langsung ambles langsung jedul waduh cilaka iki kok kita iki kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, nang ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, oke, ngejak pirang dina? Mano tau Gatut Kaca. Wedit. Mati aku aduh. Wes kira kaca iki. Apa ora aku? Aduh. Minta ampun karo kaca. Ora bakal tak wene maca. Tinimbangane kuwe urip. Tinimbangane kuwe bakal gawe geger negara Ngawarta baku tak pancat pun ndak utak jebol sirahmu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel ndasku. Mati telinga aku. Aduh. Kiai Semar. Bari bakso aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu yo kleru gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta mula kudu nampa paukuman ing sak murwat Bagong aku njaluk ngapura bari bakso aku tegel karo kowe Bagong asem yo kah semute to kene iki. Ini merawak mati pindah we girap-girap hanya sana dirubung semut tenan nih kita isang diwara kok mencokati semut geni aku ngerekasa eh saya poinnya orang tak gawe sungsang bawa no balik mumpung Bagong lagi ngelelengi ayo sapa sing arep ngetok mungsu aku legane ngati. Iya dasar poro nyoto Bagong.
kan belani Kresna ya ana. Gator kocoknya wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki to nggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Kantoro. Ora mandi ya. Ndi mabur, jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur, mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing mbelani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki nantar ja kosek. Tak teliti nih apa ada kabel sing ucul utawa ada mesin sing rusak kok dadi aku rasa mabur rasa ambles bumi iki mesti ada sebabnya. Wah sincan wis metu sincan diasmu ya salah ae ngomong-ngomong mau ra ya ngomong-ngomong dadi kula niku ora pantek okisinan ora piye iki minggir minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek ana wewangi Siwa Ndarawati tak wanenane iku, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsinoi menang sapa. Aku ora marahi lho iki engko dadi masalah meneh iki engko. Engko sing disalahke aku meneh iki engko Dan. Menengo. Ngopo kan? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk iki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali ning omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purbawasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Di Mas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediane Semar kuwi lahir batin ora ono niat liyane gone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Di Mas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Cilik Setyaki. Ngono Di Mas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya sar budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku manut Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jeng. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur, syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa umpama. Iya. Wis nek ngono, Kakang manjingo juning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh iya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Katon Padang nggih. Wis kowe bali yo. Ana nek mulai senane bapak. Lho kok senane bapak mergane kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak Karo Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani yo.
pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka nalindra, nalindra ingkang sekti mahaburu. Mula pusaka telu mau panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nggih. Laku sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ra goro. Kudus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa tumbak Kurwelang. Sing niku Payung Tunggul Naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Bu. Ku nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kewalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Ndara Tasina. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Senayang manggelung mintonaken dewi kramani rogang kubiteran neng asto kang kubiteran neng asto jagat wesane ku Bathara Arjuna wonten maring adau saka pangrasaning pun kakang apa kang dadi niating kakang Semar mau sayekti orang mau meligi kepingin dan dari negara Ngamarta ingin ngaturin Kiai Semar ngendika ake yang tau rasuwi negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk bisa obirat seko pegebluk mau yang tau Kiai Semar mboyong Pustaka Jamus Lima Sada tumbak Korowalang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten nanging soko pangeraku kok ono niat liyane dene kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau koko Rabu sampun ngantos nggadahi panyokro bawa ingkang boten kalian kakang Noyontoko kula ngertos pambeganing kakang Semar Badranaya Arjuna kula wonten maring adau kowe tak kanthi eneng kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya kakang Semar wis mara gage wangsulan inggih inggih piye inggih ora usah dadak kowe wedi kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya kakang Semar yen kowe percaya kakang Semar gage saiki kowe nyangka Karang Kadempel nang yen mengkono niat liyane kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau kowe aja nutuh pun kakang lho ning yen kowe melu Nata Ndarawati ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta dicoba lahir batine apa pancen keporo nyoto niate kuwi mligi niat bakal gawe tentreme Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka ing
Kresna sinayeng manggulung mintonaken dewi kramaniro kanggo mitraning asto aneng asto lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adawu tunggunen neng kene aku tak golek Pintasraya supaya sampeyan kene bakal njogarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakoh niating nata Ndrawati kula sumanggaken aja lunga lo Janaka mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki.